Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Denny Ismang Ois. Halo pemirsa, kali ini dalane alhamdulillah iso dibangun tenan. Bangun-bangunan apa bangun tenan? Kali ini ditukangi dewe karo Pak Riko ambek Mbah Raji, guys. Ki ape dipelur. Ini ditukokno semen kae jek telu terus pasir setengah tepak. Ben dadi alus sak merono. Ki Mbak Deni wong ejek nyatet tabungan dadi tak kontene podo wae. Wong ngenteni Mbak Deni sok apa nih pemirsa. Loh. Per iki mek apa lah jane? Nyrempet-nyrempet kono. Iya ngisore uruki tericak sik sing kono ya, aku ben gak gembel. Ben ora mlenyer. Jembatane daging kok jembatane ya separuh. Iya orang kok gak ini polo nak jadi. Cek mungkruk emang apa ta mungkruk? Ora mulih wae. Iya. Separo sik engko liwate endi? Iki dadi separo, sisune wis dadi genten. Wis dadi genten separo. Lah ka lho, padha ning kono, guys. Apa pemirsa? Dicawisi kopi ora seger nggih kula lambene. Oh, tukokno rokok lho kurang piye makni lho. Enggak ndak apa ditulang. Nah. Liwat bareng-bareng ya disumbang bareng-bareng. Gotong royong. Enak dalane apa ya sing ngetoni wong ngene iki ya penak. Nah. Rambet-rambet guys. Nah. Nek sore. Nek sore piye kae mau? Oke. Ben gak jebol tanggule nek enek banyu. Lah kae lagi mulih wonge, guys. Wonge grimyong. Mbok tekono apa aku, guys? Halo, tukangnya wis mulai tak syuting. Loh. Yes. Loh. Aku nyari tabungan sampe serang mau jelebut iki aku nang. Wong e delok dene-dene sampean dene-dene. Blonjo ndek e. Lanjut Mbah Raji. Musungi koral. Iki yo korale Pak E. Nah, ini podo-podo pemirsa. Gak roh. Apa kena gendeng? Mbah Raji musungi kae. Ben tambah kuat. Kok lesu ya? Pemba, cek semangat. Disusuri semangat. Ape dimles plester ya sampai teko kono. Iki separuh sik. Nek wis garing ditoni lagi separuh nih. Piye? Kok dhuwur men ngono?
gokil guys. Kimbo terus sak eneke lha mangke entuk durasi sithik wong lagi mulai piye iki aku mbah lha yo lagi teko kono iki sesuk separuh-separuh den mau nek langsung dadi kabel liwat ndi sere iki ditekne ning ngene arep ana tak dono panggone guys dalane penapi guys yes. Lho iki pasere nek ning kene ning emperi Mbah Kemi kis garing lho. Aman, iki Pak Riko sing gawe, guys. Maune bolong diliwati ambrol wis piro, ambrol terus. Muga-muga iki awet soal iki dikek wesi sore. Alenane. Dikewek diperkecil ben dalane ombo. Ini yang aku gendeng loh di totong ini. Wes kasat. Dingin boh. Dingin kena hutan badai sedino kayak apa? Di ini ki merai kalau udah nesok ki ngantek bengi, jadi bosok manyet. Soalnya kayak pas emang peceran, dari ki kan wis keset jadi awu. Lah yo, tek petang di sana, ambulai. Iya, ben enak. Sarapan. Gung. Tak sarapan sih. Ini ngombe kopi ya. Ya iki mumpung panas. Ora sida udan, muga-muga terang tenan to dina iki. Ndik iki kena apa? Udane dikatok-katokno esuk sampai bengi. Dino. Iki mumpung panas iki, alhamdulillah dikeki panas. Nek panas kan langsung dadi. Nek panas seter. Terlanjut wis teko.
separuh, guys. Cepet. Jadi semen telur cukup ya. Cek lurus, Man. Cek lurus. Karek, Cok. Karek sak montok, guys. Barah sih ngaduk tak sutengi. Apa kau mau? Sukir. Wis sak pes entek bah semene. Cek cok. Lagi ngono nek udan ditutup apa iki? Nek udan tutup apa? Layar. Layar layar kasih. Ditutup layar. Bahkan tak awak kan? Eh, mula dah aku balik aja. Bahkan tak awak. Kan, tadi bahkan. Era kira ya. Berarti kau pakmu ya. Berarti kau pak cukup pora tak cukup cukup sih mana kurang pora ini ben api guys ben numpak motor karek selir terus dielus mana ternyata besok piye mas motor ya pak di saya pikir iso badang-badang kita akan panas ter, kau langsung jadi. Gue juga lah, kurang nasi, kau nak barang. Kau berapa barang? Kau tak ada dari sini, kau saya tak ada. Ah.
paping jene ya. Heeh. Paping sampai mengalor kan ganteng. Dana kondi. Dana ke Republikan. Yuk dana. Karo sapa? Mari ora iso. Konduran. Dana Pak, dana Pak. Oh. Kena dalan Pak. Kena dalan Pak. Iki rakyat kecil Pak. Duh, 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 duh. Dalannya melenyak-lenyak. Kondangan. Proses. Aduh. Ya Allah deng. Aku mulai kon nabung. Kan kak wadangnya pas mati. Poteng kok monyol. Kowe karo peri dinge kepleset. Apa kedepukan? Aku mulai kon nabung. Cepet kabeh nek bengi jam 8. Astagfirullah. Oh ya. Nyu. Tenan iso ora sedina ora main deket. Tapi ditambah sakitnya jadi ombo ya, Den. Heeh. Ya tak beda, guys. Mantah nek kalenan ditutupi cor dari mestriku malah. Iya, main gendang. Nukono gorong-gorong. Rasa nek kalenan iki. Gorong-gorong enek sing usul, Mbak. Heeh. Pokokno gorong-gorong modalik, guys. Modalik, guys. Sampeyan nek wis duwe wis wagi, tuku. Tuku. Gorong. Sementara yo sakjane jumpen.